Gak masno lek kiriman kok ngene. Dulure iki. Inggih menika komandan saking Lampung Pak Mujito. Nggih, Pak Mujito nggih kintun gedhe nggih, kintun salam dumateng masyarakat Diuruk. Mugi-mugi seger waras sedaya lan sedaya bapak-bapak perangkat lan masyarakat Balongrejo lan Songo Butuh mugi tansah pinaringan seger kuwarasan sedaya. Niki angsal salam saking Bapak Mujito komandan saking Lampung. Matur suwun. Diwakilno pake kok wis tak teni. Pak Imam Sayur Songo Balongrejo Songo Butuh. Terima kasih Pak Imam Sayur.
diben demula dijajaki mah katon do ambasador Ya ya mulane pedoting tali lemah kena disambung bareng pedote